Bismillahirrahmanirrahim. Walal mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ma'alami. Wa maddana bi asrarihi wa anjalina bi barakatihi wa amdur alayna wa sakaramatihi. Amin ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Fathur Rabbani Sohifah Sekawan Dosa. Ya gulamu, idha khuddimta khuddimta, wa idha waqufta uqifta, ikhtimil haq wala tastaghil anhu bi khidmati haula'i salatin. Para bapak dipun dawuhaken, idza khodimta nalikane ngladeni sapa sira, ngladeni sinten, ngladeni Gusti Allah. Khodimta mongko jenengan bakal diladeni. Wa idza waqafta nalikane ngadeg panjenengan jejeg wonten ngersanipun Gusti Allah ya waqifta didegne. Ikhtim latinono sapa sira al-haqqa in Allah kan hak. Jadi judulnya awake dhewe niku belajar ngladeni Gusti Allah. Apakah selama ini kula panjenengan pun sadar utawa dereng, ternyata kita dereng atos ngladosi Gusti Allah. Lah kula jenengan kraos dadi kawula mesine lah ya ngladeni juragane. Jenengan nyambut damel ngene wong. Berarti kan jenengan ngladeni juragane jenengan. Lah niki awake dhewe belajar ngladeni dadi Allah sing duweni sedoyo. Yang kerja ning dene juragane jenengan pol-pole juragane duwene ya murniku. Tapi lek Gusti Allah niku gadah sedoyo. Sing duwe sedoyo niku Gusti Allah. Bumi saisine sing duwe Allah. Langit saisine sing duwe Allah. Sing duwe urip nguripne ya Allah, sing duwe sehat nyehatne ya Allah. Sing maringi sedoyo ten awake dhewe Gusti Allah. Lah kok awake dhewe gak nate ngladeni Gusti Allah. Mongkone aja mbok salahne lek awake dhewe mboten diladosi. Lah nek ikhdimil haqqo. Jadi ladenono Allah sing termasuk kula jenengan ngladosi niku. Jadi ketika didhawuhi kali Allah awake dhewe memprioritaskan. Diundang Gusti Allah kali diundang makhluk biasanya awake dhewe ngutamane sinten. Nah, selama niki kan cara krungu azan rumadhan kalih barengan diceluk juragane jenengan disene sinten. Ya mesti di disene juragan. Lah mangke lek kula mangke disene
timbalane Gusti Allah lah wong kok kapet. Lu sing mecat juragan nang dunya mawon, sing juragan sing asli niku Gusti Allah. Lari sing gara patek yakin nak ten berikut. Kepecat tenan niku cilaka lha. Lha lek sing mecat niku mboten Gusti Allah mawon kan ya mesti mboten apa-apa. Karena awal ide pun kadung yakin. Wala tastaghil anhu bi khidmati haula isalatin. Kamu jangan sibuk dengan kamu ngeladeni juraganmu, pemimpinmu. Haula isalatin. Jadi wong-wong sing mbok dadekne pemimpin itu aja mbok nemen-nemen nilaimu ngladeni. Mereka alladzina la yadurruna wa la yanfa'una. Mereka sebenarnya ora manfaat yo ramado madharati. Lan jenengan wani nekat tenan, Pak. Ditotok tenan jane kali Gusti Allah. Ya gara yo sik magu-magu. Beh yo ora, yo ora. Niki lagi ditimbali urusan taat, taat urusan urusan ditimbali sholat. Jenengan kalau winginane Ramadan, poso Ramadan niku kan dasari keranten enten ya sing dasare Ramadan ya poso-poso. Tapi kula jenengan mboten nyadari, hati kita tidak sadar bahwasanya puasa ini adalah bentuk perintah. Man soma Ramadanan imanan waktu sahabat. Jadi awak ide poso niku krono sadar ini bentuk konsekuensi iman. Sadar. Jenengan poso sing tanpa disadari dengan puasa yang sadar karena saya harus berpuasa diperintahni Allah, aku kudu taat karo Gusti Allah. Ini jenis iman dan wakti sahabat. Akhirnya gufirullah umat takutkan. Gusti Allah mari ini pengampunan. Sholat gengatan. Jadi ketika diperintah nih sholat, niki awak itu sadar bahwasanya aku kudu bikhidmatillah. Aku kudu ngadili Gusti Allah. Ketika panjenengan badhe nindakne zakat. Zakat niku diperintahne Gusti Allah. Jenengan nggih ngrawuh iki aku ngladeni Gusti Allah dhisik. Lha niki sing sering kula aturne hadis qudsi sing didhawuhne kali Gusti Allah. Allah niku merintahne sing diperintahne niku dunya. Ya dunya. Dunya ditimbali kali Gusti Allah. Idunya ikhdimi ngladeni awakmu. Sinten sing kula ladeni? Dawe dunya niku wae. Man wong khodamani sing gelem ngladeni aku. Dadi wong sing gelem ngladeni Gusti Allah. Imbalane kali Gusti Allah niku nyuwun sewu. Dunya niku diperintahne kali Allah. Ladenono mumpung si gelem ladeni aku tenan. Mulane lek jenengan urung patek diladeni kali dunya, berarti lek ngladeni ning gene Allah urung patek tenan. Jenengan kok sik bingung mumet mikir urusan dunia ini, niku tengere jenengan urung diladeni kali dunya. Lek urung diladeni kali dunya, berarti urung iso ngeladeni Gusti. Nah. Rumangsa kula kula niku sampun ngeladeni rumangsane awake dhewe, Pak. Kraton Gusti Allah sing pirsa zahiran wa batina. Kadang awake dhewe salat ya mur formalitase awake dhewe pun salat.
Ujene wong ngladeni niku kudune lah. Nggih, dohire ngladosi. Sabatine yo ngladeni. Artinya ketulusan. Cara jenengan diladeni kali garwane jenengan. Wis saniki contoh. Jadi bojone jenengan niku ngladeni, bendino ngladeni. Ngladeni yo gawe ne unjuran, yo gawe ne mangan. Yo ngumbah ne kelambi ne jeneng. Kadang yo ngladeni liyane yo jeneng. Niku nopo bener nyuwun sewu. Garwane jenengan nak jeneng raos ne to. Bojoku ku tulus nopo formalitas kan yo jeneng raos. Lek estu-estu dengan satu ketulusan. Kelingan manten anyar ngladeni jenengan tak tulus tenang. Mosok saya tuwek iki saya ora patek. Tulus. Akhirnya yo kadang-kadang jenengan malah lewo-lewo ki napa to. Karena nyawang bojone wis ora patek kok tok kok bojoku ora patek tulus. Ya wis biasane ngono yo ngono. Akhirnya jenengan yo ngoten, biasane ngono yo. Lah ketika awak dhewe ning ngene Allah lek ngladeni ora patek tulus, Gusti Allah yo lewo-lewo. Gusti Allah niku pek resep kok. Ora nganti jajanan ke mawon. Lah wong sing jenengan ladeni dina niki. Sing jenengan masyaallah sobyo-sobyo paribasane la yadurruna wala yang fauna ora madoroti tur ora manfaati. Saja kok jenengan tadi pejabat. Siap pun siap. Keluar melalui bujune ditelepon karo atasan. Ngono ki langsung bujune ditinggal perlu. Engko janjane yo layat guna wala ya. Lah tenan. Dipun lajengaken isya tunaga. Ya. Sebenarnya lek jenengan pikir apa yang mereka sudah berikan kepadamu? Jan gali. Jenengan kerja tadi PNS. Apa sih bayar jenengan atasan jenengan? Apa yang sudah mereka berikan kepadamu? Kok sampai awakmu iso sampai lek nyobyo-nyobyo lek paribasane kondilat dramane kok yo? Gelem nahudu apa yang sudah mereka berikan kepada ya tu nakamalan yang simlaka apakah mereka memberimu hal ya tu naka nyimpan ngeten istifham ya tu naka aweh opo alladzina haula haula isalatin mereka itu memberikan sesuatu kepadamu yang sebenarnya itu juga bukan bagian kamu. Atasan jenengan napa saged nguwahi perkara sing perkara niku mboten bagian jenengan mboten saged Pak. Oh hakikate lu ngeten lho hakikate iki urusan rezeki sih. Awake dhewe pun ditulis ten Lauh Mahfudz ten gene bukune catetan awake dhewe. Niku pun ditulis sesuk si fulan bin fulan. Jatahe oleh rezeki 100.000. Niku sampun ditulis ning Gusti Allah. Terus baliku awak EDW niku nyambut gawe kita sing ngewai niku wong sing bayar ini tapi kakek kote jajan lek mboten enten tulisane 100.000 niku orang itu juga tidak bisa memberi contohnya kayak wong kerja wulan-wulanan ternyata nopo ora oleh bayar.
Wong kerja tahunan oke, ternyata yora bayar. Sebab bayar digondol kancane. Mboten usah nyalahne kancane, sebab memang tentulisane jenengan neng kono iki ora mulai bayar, Pak. Lah ini dipun dawuh nih, ya tunaka malam ya simulaka. Mereka tidak bisa memberikan sesuatu yang sebenarnya sesuatu mboten bagian jenengan. Cara kula niku namung dipeseni ngeten. Pak, iki lo jatahmu. Kalau aku namung ngelong nih, Pak, iki lo jatahmu. Lah, aku namung dipun paringi tugas. Kali Gusti Allah, kon ngeweh nih tenjenengan. Lah, kon jenengan matur sungguhnya nih petugas sih. Jalan jenengan oleh surat. Oleh paketan. Dikirim nih kali Pak Pos itu. Masa jenengan matur suwun Pak Pos nih matur suwun. Terus Pak Pos jenengan lebak nih umat. Jenengan suguh, jenengan laden nih. Terus balik dakon mangan. Sik sari, sik beriki matur suwun. Ngoten. Gini ngomong. Pak Pos ini kuwau. Lek buatan enten alamatin jenengan. Yura teko ngonin jenengan. Paham lek ngeten. Lah niki ya tu naga malam ya simlah. Mereka sebenarnya mereka niku sinten ya pimpinane jenengan ning donya juragane jenengan sing ketoke ben wulan ben minggu wae niku janjane terak bagianmu Pak. Lek jenengan ra oleh bagian Pak Pos niku ra moro nang omah jenengan. Paham ya? Pak Pos murung ngeter. Ngeteri surat songkolok mah lagi kiai ke enak mah udah turu aku sesok renek bagian rezeki ya wis turu ae mau nyapo penting wayahe salat ya salat ibadah wis ngladeni Gusti Allah penak. Lain jenengan lek pengen lek rezeki koyo rezekine kiai ya terok no laku lima. Ojo mur pengen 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 rezeki nih terok no laku nih dice. Lo guyu jenengan. Lo lek mau nggak jenengan terok nih mawon makin lek jenengan urat dilatih nih arutunya jatah. Auya beduruna yaksimuna laka syai'an. Ataukah mereka mampu mereka niku sing pimpinane jenengan sing jenengan sembah-sembah niku wau. Nggih juragan nyelung nggih juragan duwe kloning nggih siap siap. Apakah jenengan takoni? Apakah mereka sebe mampu memberi ngeten? Yaksimuna zalika yaksimuna laka kepadamu syai'an sesuatu sing lam yaksimul khat sing Allah tidak pernah memberi bagian di persis kok buatan satu la syai'a musta'nifun min andi tidak ada la syai'a uraunus wiji-wiji kumaujud ngeten yang memulai semuanya adalah Allah Allah bukan mereka. Ada. Kok sampai jenengan dawuh ingkulta inna ato'ahum musta'nifun min indihim kafarta. Kok jenengan sampai muni sing ngewai rizki aku iki ngoten juraganku bosku pimpinanku kafir rawaidin. Naudzu lah nyata niki belajar keyakinannya awak ide mulai tinggok nih rizki nih awak ide ini kising bendino diparing nih kali Allah tenggene awak ide ini ku terah bagian nih awak nah, diyakini pak bagianmu kok jenengan matur suwunin tenggene sing ngeter nih lah lucu tuh mulai sesuai nih buten kok terus tapi lah like, SOP nih yuk kudu kono yuk monggo lakonono. Lah kula mangke lek mboten
ngoten lah ya mangke kula di ya wis sing penting aja mbok yakini rizkimu iku saka bosmu. Rizkimu ku saka atasan. Niki namung ten mriki mawon Pak bedane teng mana ini? Belajar yakin rizki niku diyakini saka Gusti Allah. Diyakini niku mau belajar. Titik ya saka Gusti Allah, kathah ya saka Gusti Allah. Fitnah lewat. Mulane sing estu-estu saged tawakal niku biasanya sing mboten PNS. Lek sing PNS niku krono wis dijatah niku wau ben wulan sak meneh dadi wis gak mumet. Alah ya wis engko oleh bayar. Wiridana kaya apa aku engko ya bayarku tetep samono. Nah, rata-rata sing gelem ngaji ini kok ing ora patek PNS biasanya. Malah-malah sing nyuwun sewu sing sing rada spekulasi ini rada akeh-akeh iso wayahe nyaur lah ya. Ini kudu ngajine tenanan, Pak. Iki andalane lah. Nanti podo-podo tingkatan tawakal niku biasane lho nggih. Niku sik dhuwur non PNS biasanya. Alah malah gak sing meracang-meracang cili-cilian ngoten niku. Alah pun drap drip drap drip ngono wis yo rata. Sansaya kok wis mulai bojone kok ulate wis ra pate ajar. Aduh, wis mumet pisan. Lah niku kudu dibanter nih lek. Wiridan bareng. Lah ini saya itu ngonten loh. Enten wali nih Gus Allah nih gue cerita mawon. Ya ben tinggi referensi. Jadi wali nih Gus Allah nih gue jadi wali. Ngonten nih ujian nih gak kata gak podo mak. Nah, akhirnya suatu ketika ten gini dalam ini garwane nih pun mas berasin teh, roti nih susu nih lawin iki piye wong lanang takon iki jipek to Pak senajan mali niku nggih duwe jipek ya akhiripun ya wis dik sik lha nanti masuk ya wis tak metu metu omah niku namung napa Pak iki nang masjid lho ora yo mali nang pasar nggih golek utangan yo ora patut kaya kula momo aku arep golek utangan tenjenan yo ora patut Pak nempel berase ngono ya isin. Ya mesti njenengan takut tenan pora iki ya ngono. Akhire sae itu. Budal nang masjid wis salat wis pertimbangane mulai diuring-uring bojo. Wis salat duha nang ngene masjid. Sampai teko zuhur niku mboten boleh. Salat ngono wis bari turun sak jaga. Mungka dikirone kancane betah meneng masjid jare ngono. Akhire pun dhuwur sampai teko asar. Singgo mule ki aku rung iso ngewahi beras, rung iso ngewahi ki bojoku ngejal. Iye. Akhire ngasar teko maghrib, Pak. Wis sing kowe mulih bar ngisak ben rada bengi pisan, ngon mulih-mulih bojoku wis turu lan ngoten. Niki saya itu enten kita pun, kita pulang cerita nih bahasa nih enten mau benjen dengan Pak. Kalau di pun, wes surat tuh bumi, mungkin kita konikan sana ibu dan wangsul mbak, gak sih akhirnya. Salawat itu diwocong, salawat. Ya Allah, ya sembuh lah sudah ke bujuku turu mulai ngoten ternyata nopo masya Allah jadi pada saat wali ini Gusti Allah niku wau sholat dan majin dungo dan ada Allah niku Pak jadi neng pasar niku enek uang sing mendo mendo malaikat sing mendo mendo tiang niku ten pasar tuku beras sak karung
tuku roti, tuku susu, tuku panganan sedoyo dikirimne ning ngene omahe yang istri kula. Mule bung, aduh bojoku kok Jawa, blonjo kok ame ning ban. Moko sing bojone wonten jero pecet ra ro Jawane. Akhire diolahne. Diolahne dimasakne wonten sing enak ra ya wis. Lah. Sing lanang mulih jam 09.00 bujur pun mulih. Dikira-kira bojone iki wis turu. Ternyata bojone sik ngenten. Buka lawang alon. Lah buka biak ternyata bojone cek nang arep. Mboten trimo traten. Wali ya, Pak. Niku lek kadung kena pendelan bojo niku. Pun, pun. Niku goblok dadak, Pak, nggih. Kok trimo jenengan-jenengan itu mulane bejo lek jenengan sing ra duwe bojo rene sing getahi. Mulane jenengan niku nyuwun sawu sing duwe bojo-bojo lho nggih. Ya wis, Pak. Ngene. Ngamali jenengan iki digetahi bojo niku wis insyaallah. Niku kena ngene nyedek nih Gusti Allah. Alhamdulillah. Nggih, sing sabar mawon, Pak nggih. Nanti lakoni. Wong ngaji hikam iki butuh karo bojone sing sabar. Akhirnya pun kaget niku wonten ngarep omah kon jego kekoten waduh. Lah kok di luar dugaan. Ya Allah mah jenengan lu tak rantos ket wau lho. Wis tak masak nirno-nirno kok ora kundur-kundur ngono. Yen kok betah men masjid niku ora napa. Sing lan jadi tinggal. Kita nang po. Akhirnya pun gue tembri ke ini tuh nih nung meja panganan itu pun lengkap pak gue sama menu lengkap ke panganan sing dimasak ini gue sing seneng ani sing lain jangan nantos buat diparingi surprise nanti lo nantos buatan gak untar yuk rade nyeneng nih gue yusuf ya gari jenar rade nyeneng nih bocil yang ngomong mirati surprise belas. Wajah-wajah orang patek nyeneng di bojo. Ya sekali ini gue ngerti bunga itu Pak, ya bojo ini. Gue yipin kolo-kolo bunga ini jeneng. Apa sih dati kesenengan ini ngono ki ya? Latih nono. Ya niate ngene Gusti Allah. Ngeramut titipane Gusti. Jadi bojo ini gue niato ngeramut titipane. Jadi Gusti Allah titip wong wedok neng gini awak dhewe. Yo lek sing dititipi niku yo sak kersane Gusti Allah lho, Pak. Yo bejane lek jenengan dititipi sing ora patek tepak niku yo sing delah dititipne jenengan ora patek ayu yo wis. Yo cara ditekoni yo sak sirku to jare Gusti Allah. Wah, aku titip kucing mbok tak titipne. Wedhus sapa tak kirim nopo kan sing penting aku titip. Ah ngoten lho. Mosok enek wong titip dadak. Aku gelem aku lek mbok titip iki kan mboten. Terus jenengan dititipi bojo delalah sing ra patek tepak. Ngoten lho, Pak. Sing ra patek tepak. Engko kota ora patek ayu ngono iki saya ketoke koyo nrongso. Lah, mulane sing disawang nopo? Sing disawang ora kok titipane, tapi sing disawang sing ni. Lah lek sing nitipi Gusti Allah ya ramuten sing. Mosok aku titip ten jenengan, Pak. Aku titip wae ya aku arlungo. Tulung kucingku ke ramuten. Ngono. Nggih Gus, mongkon jenengan rasung meneng kucing lho. Ya krono sing titip aku jenengan nyawang mboten nyawang kucinge, nyawang kula ngoten. Akhirnya kucing ini jenengan rambut. Cerun jenengan lu ngomong pesen neng bojo nih dek. Ini kok kucing itu dua pakan dua jam sampe ini. Gue biasanya lek like, dua itu biasanya kucing itu dua cewek. Karena nyawang sing titip lah. Cerun jenengan pun nyawang sing titip nih Gusti Allah. Yuk ramutan mulanya jenengan nyeneng di bojo. Nih ku idep-idep ngeramut titipane. Nah, menolak penak.
Nggih pun mulai sesuk nanti. Nggih, lha ngeramut. Ojo kok mudah wong biyen budal jenengan rabi lemu kok malah saya. Tapi katanya jenengan iki ya pinter ngeramut to. Wujute bojomu ya lemu-lemu kan. Cara mboten ayu mboten ana apa yo gak apa-apa yang penting tah ya Gusti Allah ditepeng ngono. Mboten. Jadi ngonten. Diladeni Gusti Allah. La amma ta'lamu annahu la annahu la mu'ti wala mani wala dar wala nafi wala muqaddim wala mu'akhir illallah. Jadi sedaya niku jenengan ngerti yo. Jadi sedaya niku ora enek sing iso wae, ora enek sing iso nyegah, ora enek sing iso madharati, ora enek sing iso manfaati ngoten sedaya kecuali namung Gusti. Betul. Lek keyakinan awake dhewe pun belajar ngaten. Wis to, Pak. Wong arep berbuat jahat kaya apapun, lek Allah mboten maringi izin, mboten saged. Ora usah detak khawatir sing piye-piye ngoten niku. Panjenengan badhe disihir karo wong. Lah lek Gusti Allah mboten ngizin nek ora keneh. Gus ngoten warung kula dinane disebari beras kuning. Kuwi mbiyen ben engko malah dipangani pitik. Mboten madoro, tidak memang Allah mboten maringi kemadorotan. Mboten manfaati lek Gusti Allah mboten maringi kemanfaatan. Wong geni mawon diperintahne kali Gusti Allah, ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Geni diperintah kali Gusti Allah, hein geni ademo. Adem. Karena sing merintah Gusti Allah. Kok terima merintah ne kaya ngono. Ya donya kaya jane mara nenggone kono kae. Terono rezekine wong kae. Budal, Pak. Jadi malaikat niku mboten atos kleru lek ngewahi rezeki niku mboten atos kleru. Iku salah alamat. Kula niku natos, Pak Gian. Kula niku dibelajari rezeki ku gak kleru niku kula nggih bolak-balik. Kula ben pun ditelepon. Gus kula badhe sowan. Nah, niki nggih guyon mawon tapi nggih nyoto ngoten. Wong nggih. Dalem njenengan pun di kula demangan. Pun nggih. Pokoke tembriku padus. Ana. Lha badhe nopo to? Nggih niku alhamdulillah oleh rezeki sekedhik niki nggih kula ndum panjenengan ngono. Beh, aku ya wis alhamdulillah jatah, aku ya ngoten, Pak. Lah tomakku kebacut. Tak ceritane ning ngene ibu, Dik, rasa khawatir dilu engkas. Ngono kuwi arep njaluk apa? Dilu engkas. Tanteni jereng ngomong ki bar luhur. Sampai teko ngasar ni ora teko-teko. Ngasar sampai teko maghrib. Aku ngebel neh kok samar kuwi kok dikira aku ki buto jane iya. Lah iki ya guyon mawon memang iki. Akhire pun tak wanek, wanene bareng iki sak tak telepon. Lho, mboten sios tindak to ngono. Lho, sampun, Gus. Lho terus kula paring wis dereken jenengan dewa badhe ngan nggih pun mboten napun nggih sami mawon aku ya ngoten. Alhamdulillah. Dhewe aku dayo ikleru. Iya, blong, Pak. Teleponnya neng aku, tapi tulisannya dulurku. Nah, dikabanin, Nek. Sesuai neng guyang, guyang. Dinginnya nenek uang. Nenek gulai kue, terus petro aku, tak gowo, ya jatahku berarti.
Aku ya iya wis alhamdulillah. Baten kadah aduh. Mulane lek kulane kok ngoten, Pak. Kok enek lagi enek wong telepon tok. Aku serap arep-arep aku. Pokoknya barang lek ro nang arepku. Kulane kok di prank bolak-balik. Semuanya kulo wis kapok mboten ngoten. Pokoke lek urung ngarep kulo nyoto, Pak. Aku mah arep-arep niku mah. Lu gegek tulisan itu menyakitkan ya, Pak. Lah jenengan bola-bola ya di prank ngoten niku. Lah lu nggih Gus, nggih kulo niku jane oleh duit tapi digawa wong. Niku berarti duduk jatah. Penak to lek. Lek jatahmu ora-ora, Pak. Masuk ke pendem nang gene bumi sapi itu toh Pak. Lek niku jatahe jenengan niku metu judul karepe. Ngoten lho. Jadi awak ide mboten nglerone sinten sinten. Kula pun bolak-balik Pak. Kok aku mbayangne wong kula sing kula ikhtiari tanduran mau lho. Tak hitung dhisik. Lah ini sakmene ping sakmene. Walhasil sama dengan sakmene. Bleset, Pak. Oke, bleset. Mulane kula wis, Pak, tandur-tandur ngwaya manis muh bayang nirnono muh. Di mana menyakitkan. Selesai lah. Lah pripun? Ala ya sasil-asil. Aku wis ngono mau. Wis sedoyone pun enten tulisan. Lah kula saged crito niku ya pengalaman, Pak. Lah pengalaman kula kali jenenge ya padha. Kacen jenengan ora patek enek ilmune akhire ya wegele sumuh. Alah, alah arep oleh garapan kok ya. Bleset. Nggih wonten, Pak. Oh, duduk jatah. Lah ini sak menika ya wis ora enek sing manfaati menungso gak enek sing iso manfaati awet manfaat. Sing mandoro timbat wonten katelah menika wujude nggih kisah nyata enek uang rilo ngombe obat Pak katelah obat napa katelah obat suket Pak dile cara sak kelas niku padha karo ngombe baygon gleg-gleg-gleg niku lek uang-uang normale mati no mboten mati tapi Gusti Allah mboten paring niku. Ya wadoro, boten man madoro ti. Urip ayo. Yo ra ketang kelenger yo. Niku tiyang nang saben niku lho, Pak. Dikirone niku wedang susu ngrayo wong rada medhugul. Yo gragas ngoten lho. Ketok putih nang ngene nuwun sewu botol aqua. Langsung ae ngelak-ngelak glegek ngeten mawon. Lah kok separo niku entek. Lah kuwi ilate iku lek bosok apa. Lah mosok endakne bedakne antarane susu kali. Obah suken kaya mongko niku ambune mboten enak lho. Ngoten ku entek kok isih separo diomongi. Weh gua apa obat suken he lagi ngono dah. Terus kancane buang kok kowe bisa. Ya Allah. Mboten mati Pak sampai saat niki ya. Niku jenenge lamdur, mboten mandoro. Lek Gusti Allah memang mboten ngoten, mboten ngizin. Tapi ora usah mbok jajal, Pak. Ngono terus njujal ngombe baygon ngono. Engko lek pas kuwi tepak diizini tenan ya wassalamualaikum. Wujute ora usah ndak ngombe baygon lho, Pak. Enek wong niku ngombe mangan sate ya mati. Mboten sampai kok sate yo mati. Bar mangan duren mau mati. Ben mangan murah, Pak. Anu napa niku warung napa jeneng? Jadi bangsa siput ngoten niku. Mangan sing weneng ngoten. Dadi entek urang, entek wis cuyu barang ngono dipangan ngoten niku. Lho kok turus bablas, Pak. Mati. Loh, sedaya niku lek memang Gusti Allah mari madharat senajan hakikate jane niku mboten madharat
Mulane kula niku sak niki tak belajar ya tak latih. Mbok ana jenengane ya lek gelem. Kula niku badhe makna apa mau kula bismillah. Lek bismillah jane ulangan cacing nih mbiyen nggih. Tapi lek niku jenengan praktek nih bismillahirrahmanirrahim. Aku izin aku iku insyaallah mesti kula mangan durian. Won bismillah. Kumko ramadhan. Durian tak pangan. Ini biasa. Tapi yo rasa dedak entek sak trek bareng ini. Ya tekese niku awake dhewe nggih tambah seneng mangan durian dipang. Ngaten to. Pengen mangan sate urusuk. Wah, aku darah tinggi sate. Ojo bismillah. Nyebut asmane Gusti Allah, zat sing duweni sifat Rahman, Rahim. Lek memang nyuwun sewu sate niku mboten madharati, malah nggawa manfaat. Nanti wis lara. Iki ra oleh, iki ra oleh, iki ra oleh, iki ra oleh. Kuwabe ra oleh. Akhire nyengangi menang. Saya goblok, saya goblok. Lah mati, Pak. Jadi matinya niku mboten krana ngono, lek mangan rono niku mati ngenes, Pak. Lah ini carane ngono. Tapi niki dibelajari, niki keyakinan. Belajar rono. Nanti kula saya sudah belajar. Nopo ngomong bismillah. Bismillah. Nanti. Nanti lah air gulema. Bismillah. Bismillah iladhi layadur rumah ismi. Ini kula air gulem. Lek ora iso ya bismillahirrahmanirrahim. Izin. Nanti Allah. Jadi ora mabaroti. Ora manfaati. Nanti. Uang ora enek sing iso ngwai. Nanti. Jadi sing iso nglarang ya gak iso. Wis to dialang-alang ngono. Lek rezekine awake dhewe, Pak. Ora kenek dialang-alang. Maksude kula yo natos. Yo teleponane opo-opo turu niku lho Pak digugah. Mul enek dayuh mur pengen ngowahi. Kaya goblok men dayuh wi mbok yo uwani wong sing melek-melek kuwi lah ngoten to. Lho enek wong turu kok digugah digeki. Mung kok sing melek jo kisuk yo malah ora oleh. Pun jenengan alang-alang ini nih, tetep pak. Ini ku bagiannya awak dhewe. Insyaallah. Jenengan jatahin jenengan dadi pejabat dhuwur. Wis to mboten-mboten dialang-alang no tembok kaya napa. Lek niku jatahe putra-putra jenengan, Pak. Insyaallah mesti bakal nggih napa jatahe bali ning ngene awak. Lek ora jatah pun to mbok. Diuber kaya apa enek wong wedok ayu. Kangen aku ora kuwi mule. Engko ora gelem izin ngene Gusti Allah. Sing duwe Gusti Allah, makhluk-makhluk niku sing Gusti Allah. Lah awakmu kita ngesir enek wong wedok kok ayu. Ngono nyuwunan nggih Gusti kula kok cocok kae lari niku ta Gusti ngono. Ya Allah njenengan kretekaken atine Gusti, muga-muga seneng kalih kula Gusti. Coba jabu telek asu. Sesuk nulis guyang guruan jenengan. Mas, monggo. Lah kok sumeh men karo aku mari. Niku sesu, Pak. Izin nang ngene Allah wis. Lah niki kudu diyakini fa in kulta inni a'lamu dzalik kultu laka kaifa ta'lam hadza. Wai haka cilakalah. Kaifa tufsidu. Kaifa halika biyata tufsidu. Ngerusak sopo siro. Ngatan. Akhiro taka bidunia. Jadi bagaimana kamu merusak akhiratmu dengan dunia? Buk gadek nih karo dunia. Mungkin wal akhiratu khairu wa'ab. Mungkin sa'yik tosipun akhirat menika ngoten panggonan sing bakali langkeng. Tetep. Mosok barang sing tetep mbok ijelne karo barang sing rusak. Jangan kau gadekan akhiratmu untuk kepentingan dunia. Rugi
Adalah. Tapi diwalik dunia kita untuk kepentingan akhirat. Ad-dunya mazru'atun lil akhirah. Dunia ini ngaten mazru'ah. Nggon nandur. Suwoi dipetik ning gene akhir akhir. Ora kok saiki mbok woi mbok untuk suwargane mbok nikmati saiki. Widodarine mbok nikmati saiki. Sok jatahmu widodari gak enak. Nah, saniki pun ditratosi oleh widodari-widodari seraketang ya wis murngoyok ngoten niku wis dirasakne ngoten mon. Ketoke ra mentolo nyawang ya dipateni lampune. Te aku kok ora tega nyawang rupamu teh ngono. Wis nang diceklekne lampune mati wis ngoten mawon. Digrayahi alon-alon di sing rajae. Nggih ngoten nggih, Pak. Nggih, aja dipadangi ora tega panjenengan. Lah tapi nyuwun sewu, bidadari nanti akan kelak akan panjenengan nikmati ning gene suwar gawis ditelateni mboten mawon. Kaifatus itu bagaimana kamu merusak ta'ata maulaka ing ketaatan bendoromu ta'at ning gene bendoromu ning gene Gusti Allah bita'ati nafsika. Kamu merusak ketaatanmu negene Allah, kamu rusak dengan ketaatan kepada nafsumu. Wahawaka dan hawa nafsumu, wasaitonaka setanmu, wal khalqa lan ing makhluk. Seharusnya kita taat pada Allah, tapi kita balik, kita taat kepada makhluk. Kita taat kepada hawa nafsu. Kita taat pada syaitan. Mulanya niki belajar sadar, ngoten. Namung nyadari, ngoten. Cici dipelajari sadar. Sedaya kagungan Gusti Allah, kita patut kalau kita menyebut asmanya. Mikir Allah, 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 Allah. Niku patut. Ketika kita banyak zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, patut. Lah ini panjenengan ya waya zikir ngoten niku. Ngoten jenang los nih mawon. Jenang los nih pada saat zikir la ilaha illallah ngoten mripate diremne napa kok atine kula kan zikir Allah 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 niku Pak. Niku mangke panjenengan ngrasakne kok diremne wis mbok kaya napa ngoten. Tekanan zikir ning gene zahire lisan menika ditekan. Ojo diglambrek nih. Oh, niku nggih mangke enten intisarinipun. Sing paling penting ketika lisane dikir la ilaha illallah. Ngoten niku. Napa kudu ditekan? Niku ngencep nih Pak. Dek, ngoten ngencep. Nah terus ning dene manae niku jenengan zikir Allah, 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 Allah. Lisane muni la ilaha illallah. Nang jerone muni Allah Allah. Niku mangke jenengan raos nih. Kadang sok iso istighraq. Kerem. Iso gak sadar. Terus no aja wedi. Niku mangke iso fana, ilang. Ngaten lho. Pun jenengan mangke pripun wis aja mbok pikir. Ilang no dise. Allah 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 Allah. Ngoten. Maki ilang. Tapi ditekan saya itu. Ngeraus ini icat. Lap ngoten ku ilang. Gak apa-apa. Diterus ini terus. Lalu gue pun sakit. Nyun saya pun sakit. Atau saya pun kadang-kadang gue badi seret ngoten ku pun tasik sakit. Balik nendangan sakit. Ngoten. Tapi jenengan lek latihan belajar ngoten mawon. Ketika la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hati, kalbu, manai, Allah, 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 Allah. Maka, makilah rasanya jinan raus. Bentar.
Lah mangkene pun kita sering menyebut asmanipun Allah, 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 Allah. Ngoten. Keyakinan kula jenengan akhirnya bersandar kepada Allah. Enek napa-napa dan cepet senden nenggene Allah. Ora senden nenggene makhluk. Tapi kalau hati kita tak pernah menyebut asma Allah, urate dinge zikir atine, ketika terjadi sesuatu pasti kita akan menyalahkan ini, menyalahkan itu dan seterusnya, karena hati kita jauh kali Allah. Yang cobi mboten ngantuk dian cobi. Lah ini zikir niku saged dinge narik rezeki, ya bener. Sebab ada zikir itu berarti khidmah. Kita napa? Lumadi nenggene Gusti Allah. Pun ora ngantuk jenengan istiqomah mawon. Ngaji istiqomah. Jak wiridan istiqomah. Apa didik dipeksa. Nanti Allah akan memberikan apa? Suatu ketika pasti ini kunjinan kutu yakin. Pasti. Jangan yakini mawon. Jangan kok loro. Yakin mawon dengan Allah. Gusti Allah sing waras nih. Dengan awal itu zikir dengan Allah. Waras. Allahumma. Jangan gak ada masalah. No. Semua. Sampaikan kepada Allah. Lelek bareng-bareng yang tadi lah wiridan kan ya rada suwi rada betah tapi okay. Tapi yang nang omah kon wiridan sampai maghrib tapi isya santum selamat ngoten kaifa tusidu taqwaka bisakwaka ila ghairi, bagaimana kamu merusak ketakwaanmu dengan sambat-sambatmu nenggene dia Gusti Allah. Atine awake dhewe selalu zikir kepada Allah. Asma Allah melekat pada hati kita, Pak. Ketika kita sedang terjadi masalah, kita lebih dahulu akan pradul ning gene Gusti Allah. Ya Allah. Ya Allah. Tapi lek atine awake dhewe hatinya orang-orang yang tidak pernah berzikir ketika punya masalah, pasti dia akan memberitahu dahulu kepada orang lain. Istilahnya apa? Cur. Keliru. Kan jenengan curhat nenggere wong liya. Monggo sing mbok curhatiku liya penuh. Ya paling ora lek curhati ngene kiai ngoten lho Pak. Bab kiai iki adae ombo Pak. Nggon sampah niku kathah. Lan jenengan curhat nang kancane. Suwi kadung cerita. Sing sabar Pak ya, walaupun ngoten. Aku ya padha sampean. Wis ora tambah solusi malah tambah mumet. Wis aja mbok pradine ning ngene liyan. Lebih baik lek jenengan ngoten. Jangan langsung waktu ini Gusti Allah. Jangan kamu rusak ketaatanmu, ketakwaanmu dengan engkau sering sambat ngene liyane Gusti. Kula niku lek gadah masalah gitu sik ya Allah. Ati kula tak nggih zikir mawon. Gini ku Allah sebab menungso wis ora enek manfaate, ora beto madharat, ora enek sing iso kaya ngene, kaya ngono mboten saged. Tapi mangke lek Allah sampun mengizinkan. Yalah, gletek ngoten mawon. Yalah enek kanca teko. Kanca teko mor. Bingung awake dhewe golek utangan rono ora oleh ora apa-apa. Sambat mon ngene Allah. Ya Allah. Kau dadaan wiridan ditekani kancane kancane tekani karena aku susah jadi gawane duitku dah
Lu wong utangan rono-rono raule dan dane wong teko jujur kon gawak nih duit. Ini kalau cara nih Gusti Allah. Jadi ini natos pak, dikonsolin jenang terus terkorus. Pak, duitku gawak nih, dan ini natos pak. Buatan natos. Ini tenah yo tipe-tipe wong rakan yang dipercaya. Jadi wajah-wajah yang tidak bisa. Lha mesti nek cara kula niku lak ya wong ra nyambut gawe ngoten lho. Wong titip kok titip nang kula ngono iki ya santai mawon dadi angel. Lho awak percaya, percados, Gus. Njenengan sing nyambut gawe ra ate di titipi. Utang 50.000 ra ngasil nek. Ya Allah. Lah sebab napa? Kamu merusak ketakwaanmu dengan banyak sambat nang ngene wong iki. Katanya. Mongko amma ta'lam. Perlu kamu ketahui anna Allah sesungguhnya Gusti Allah khafidun lil muttaqin nasirun lahum. Ngerti yo janjane sing jaga. Wong-wong sing takwa, wong-wong sing iman, Gusti Allah. Sing nulung nggih Gusti khafidun lil muttaqin nasirun lahum ngeten waradun anhum wa muallimun lahum sing mulangi iki Gusti Allah ngeten yang bisa menolak bahaya nggih Allah lan niki belajar ngiyakini sedaya niku ngeten minal minallah ngeten akhiri ilallah. Lah, awake dhewe saged iso saged ngoten syarate siji sering sebut dengan zikir asma Allah itu di dalam hati kita. Niki jangan cepeng Pak Tem niki. Ya lek meneng niku jangan cepeng ben ben dicekel ngoten ngoten munine deg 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 ngoten nggih. Ya kala-kala lek bengi niku jangan cepeng dhewe ngoten niki. Terus wayah deg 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 ngoten niku getarkan dengan Allah. Allah. Mboten kali lisane awake dhewe niki. Cobi lek mboten ngandel, makin jenengan cobi. Kalau kita sering kali berzikir hati kita menyebut asma Allah, kita spontan niku saged menjadi tamu, menjadi watak. Ketika ada masalah, langsung mau dibalikne ning ngene Gusti Allah. Sampun ngangsang kok saged ngoten. Di masalah langsung dibalikne. Nang mriki niku pun spontan. Cara awake dhewe enggak sering kita berzikir. Di masalah pasti piye? Piye? Telepon kono, telepon kono, terus bingung. Tapi kalau kita punya Allah, tenang. Say bismillah. Tenang. Nah, ya Allah. Pun selesai. Nah, ngerti loh. Nah, ini butuh latih. Nah, latihan ini wis kadung tuwe. Iya tuwe-tuwe. Oh, ya cik mending. Ngerti loh. Cik. Kak. Kenapa? Katutan sih, si ketut sinau, si bagian oleh sinau. Mugi-mugi kula njenengan sedaya kali Allah makan ditulungi sakit iling hati ini nenggine Allah. In Robi fang fa na bi berkati. Wa bi tawfiqihi.
anfa'na bi barakatihim wa inna husna bi hurmatihim wa abisna bi tarihi qadihim wa muwafatihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka wa 'allamtani wa 'allamtani ilayya inda hajati.